Dicari batu geok asli peninggalan kerajaan Majapahit bernilai ratusan juta. Ciri-ciri seperti di foto. Bagi yang menemukan langsung hubungi nomor di bawah ini. Wah, enek peluang mening iki. Jelasin yang kali guru rumah akeh pilihane. Ya iki calonnya dadi wong sugih aku. Tapi endi ki nomere HP? Masa ceblok? Walah iki lho, nang guri bano. Wis to. Bakale ora enek sing ngremehne aku. Calon wong sukses. Beh, Kak, golek-golekanmu kok angel men ta? Kowe gen-geti atau ndundu? Lah gendut nanti ya? Kok gak awar kowe? Anu ndu, mang jawar aku, tapi mbok saiki. Oh. Lah denger ini kok kita bahagia men? Baru ora tegal ta weh? Loh ya, lah mesti ngawur to. Cah ra modern yo ngene iki. Sik to kek. Enek opo e? Kowe pengin roh to? Apa? Endu. Bakale ning desa iki enek wong paling sugih dhewe sak nglawak. Apa to iki, Kak? Kowe roh ki gambar apa? Gambar watu nak genan. Lu genah watu ndu gambare. Tapi deloken ki lho keterangane. Lah aku rasa maca e. Aduh yung. Oh iya ya. Awakmu lak gak iso maca ket biyen. Wis ngene ndu. Ayo melu aku golek watu neng kali. Apa wi? Kok panggah apa wi ae. Wis ayo gak sangkeman. Sopo kae? Lah, sini. Ya mene kok ya wis teko kene to. Lah aku murung dikek dhuwit bojoku e. Piye ki engko? Sri, wayahe. Sri, wayahe. Sin, gimana lek paeng ya? Pama praise lo piye ya? Ora iso, Sri. Lah wong paeng kae awakmu wis preye, iki arep preine. Gak iso. Anu Sin, aku ndak bengi lorong untuk panggilan.
Dadi saiki yo ora nyekel duit. Loh, Mbak ini kerjamu ngono kuwi to? Iya, Sin. Nglayani wong-wong butuh kuwi lho. Ayo. Ketoke polos. Tiba gelem dicoblos. Heh Sri, ngono kuwi sewengi kuat nglayani wong pira, Teh, yo akeh, Sin. Apa meneh lek rame ngono kae. Yo sampe atusan. Bayu, lah ngono kuwi kok gak potel boyokmu. Ngono kuwi ra dikena penyakit to, we? Lah penyakit apa to, Sin? Ya penyakit kelamin to. Leh, kok iso teko kelamin barang to, Sin? Lah we gonta-ganti sing pok layani no. Teh, lah mbok anggit aku genggek ngono ya. Ngene lho, aku ki kerja ning warung, ngladeni wong sing butuh mangan karo ngombe. Lah jaremu nunggu panggilan. Lah iya nunggu panggilane bosku nek warunge buka aku dipanggil kon ngiwangi jaga. Oh alah, ngono to. Kok cek enek 2026 batang terus datane ngene iki. Sopo to iki? Hei. Bejo. Dedi gendut kan iki? Sawira petuk. Iya. Tapi pada ngene atau dirimu terah nom-noman sobek sengene wis motek lho lipat pada rong melek omonganmu lho Jo kaya gak enak aturan ae gaya aturan anggitmu kowe apa dewan juri kae poin minus 5 alah wi juri lak sing salah kae wi Dut, lha saiki kerja apa to? Ya sing ngene iki, Jo. Kehidupane wong desa iki, nek renek panenan, ya cukrak-cakruk ngene iki. Nah, Dut, iki awakmu tak wehi info. Pesugihan dadak. Bek menawa awakmu minat. Pesugihan apa neh? Iki apa enggak goblok ya, Jo? Kira zaman now kok iso cek mikir pesugihan ae iki. Ora Ndut. Ngene lho maksudku. Iki enek gawean golek-golek. Neng nek awakmu iso nemokne tenan, awakmu bisa dadi sugih. Dadak. Pas iki. Aku yo ora ndek penggean nek, Jo. Suwi ra kerja aku, Jo. Lah, pas no berarti. Lah tapi kowe minat apa ora? Yo bakal minat aja. Ayo kerja ning ndi? Bagian apa wi aku? Anu. Awakmu bagian lapangan lho. Iku aku sing nampung tok. Piye? Iya, Jo. Panggah oke pokoke. Lah iki kerjane ning ndi to, Jo? Wis ta Ndut, sing tenang. Kerja mungkin sak wayah-wayah goleke. Yo gak terikat waktu. Tapi nek awak ngundang oleh barang, yo ndang cepet sugih. Yo, oke. Lah kapan ki mulai kerjaku? Nah,
Nek aku yo manut kowe no. Saiki yo ora apa-apa, sesuk yo ora apa-apa, sok ben lo yo ora apa-apa. Oh, ngono to, Jo. Oke, lebih cepat lebih baik. Ayo. Nah, tidak diragukan lagi. Oh, klik. Nah, nek awakmu wis mantap tenan, iki lho, Ndut. Goleka sing ning foto ki saakeh-akeh. Engko tak tampungi. Dicari Beyuh, kowe iki jane gawe unteran-unteran opo to, Jo? Golek batu giyok barang. Golek ning kene iki po yo enek ngono lho. Rumangsaku kok. Ya sapa ngerti to, Ndut? Rezekine wong lho sak paran-paran. Alah. Bocah nek kakan micin yo ngene iki dadine. Wis gah do melak aku. Nuruti kowe dadi was dadi gendeng aku. Oh, ancen cah ra krek jak maju kok kowe, Ndut. Cek berkas dulu. Lah iya, ngene iki mung kok ya lali. Untung ki mung lagi petuk gendut tok. Dah Neo. Iki mung aku lek wis presentasi ning ngarepe wong-wong akeh. Takoni wong gedah blongap-blongop kaya kethek ogleng. Mas, iki apa? Oh. Mas, iki piye? Kena aku ngisin ngene iki, Mang. Ora iso nerangne. Lah. Kayak Dik Sri to, Kak? Bertahan artinya kita percaya dengan masa lalu. Melepaskan artinya kita percaya dengan masa depan. Tapi abot, Sri. Abot. Yen aku kudu mendem rasa iki dhewe. Tanpa kowe weruh mendem rasa ronto-ronto ning jero ati iki. Cinta sejati bukan berarti tidak akan pernah putus cinta. Kita berpisah untuk memahami kebersamaan kembali. Maksudnya, Dik Sri? Biyen kan aku wis tau ngomong ning kowe nalika ditok ning pabrik. Kowe tak kei pilihan, kerja adoh, apa bertahan ning kene usaha bareng-bareng. Nanging kowe lo pilih lunga luar negeri. Tak enteni bertahun-tahun ra bali. Sampai saiki ketemu, aku duwe kehidupan baru. Iya, Dik Sri. Aku ngerti. Lah tapi aku wis kadung tak akeh lho. Apa, Jo? Balanane? Oh ya keceplosan barang ngomonganku ki meng. Ora, Dik Sri. Lah tapi kabeh kuwi lho ora iso langsung tak lalekne. Mergo kenang-kenangan sing ngono kae lho sing dadekne aku ora iso lali. Iya, Jo. Aku ngerti apa sih mbok rasakno. Lah wong kowe ya kurang satset ngono lho. Genah dhewe to. Kene wis kadung kemecer. Sampai koyo ngono iki, Dik Sri. Yo iya. Aku wong wedok Masa ya kudu dijelasne. Jan ra pekap blas iki. Dik Sri. Tolong toh, bendakno dasiku. Maklum, Dik Sri, ora enek sing macai. Jo iki ket biyen sampai saiki kok panggah reso masak dhewe to, Jo.
Dik Sri, sepurane ya. Enake duit 150 tok engko tambah ono ya. Lah nggih apa to, Jo? Alah. Ya biasane to, Dik Sri. Gening oyo to. Oh ya, oh yo. Lagi didemek wis loyo no. Aduh, ampun Dik Sri, ampun.